Ra kerasa. Sone iki nek wis rampung ra ya omong. Lah kena wis rampung. Ora meneng wae. Sone iki nek rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok meng glenes wae. Ya ora. Plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok. Lho, gak iso. Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Loh, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Aja tok tok ece kuwi ya. Lan apa? Kan iki ya sok ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kuwi. Kok mung tok jangkar sik putut ora. Iya. Ampokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Pritenan. Nang ayo Tin, Natin genti. Ya. Ki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Ya. Nek kowe nyawang biasa. Hi. Sinten ta? Sintan. Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe iki Ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora Ayu ya wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo Ayu tenan kono, awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa tenan. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane Ayu tenan kok. Iya. Nganti tadi do ditadi golekan ana lho sing nganti penonton ini nanti tahu ada yang kelumah mergo meruh tatin wih iya tatin gak kelumah beli mantah awaknya jani so sing sen lo wah gelubiak saking ngefane ya mak saking ngefane iya ya merung tahu rohle preman bayi wow surah kalap ayo ada yang seneng banget wih siapa? Niki siapa senengnya Pak Ijo siapa wih Pak Ijo apa Mas Putut lagi iyo. Pas Putut Wijo Narko. Ya. Jodoh tok ece kuwi ya. Lan apa? Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kuwi kira. Lan kok mung tok jangkar sik putut ora? Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Nggih. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madyang. Sopo neng panggung mau kok ya iya tule lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya iya nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem iya ya monggo langsung mawon nggih eh langsung piye dibawani opo piye semene iki pengen krungu suaramu e ora mung rupamu tok e iya lah bawane napa sak karepmu sinden kok kurang bawa iya apa sak karepmu slendro ampokmu kapan sinden pelok ki ya ngene iki iya sapa sinden pelak lah kowe kuwi kok ora iso slendro ayo slendro iya ndang tak tunggu pokoknya nganti sak entukmu. Iya. Ya. Rina sa sayang alelo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Hati
kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Siapa? Kesi. Oh, ya, terus. Mengkelingan duh selang patung gamun atiku tan kuwon pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalebu atiku wus kadung tresno mung sirawang mara ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iki suarane didandani ora. Didandani piye? Cengle. Dikentrengke di. Dibetel telake kuwi. Lah suarane sok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah, ya wis senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di terus kira? Ayo, terus deh. Iki serampung. Eh? Rak rasa. Sona kini ayo serampung rak ya omong sih. Lah kena wis serba. Orang meneng wae. Sona kini ayo serampung muni wis ngono. Iya. Orang kok main glenes wae. Ya ora. Iya. Mangga. Iya. Anu wae. Orang sah digedruke cair raison joget wis. Iya. Iki kita awake luwes ning ra iso joget. Joget mung kaya mentok mlaku ae. Ah, aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngopo? Ayo men luwes. Masa? Yuk. Plek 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 plek. Piye ngop? Apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Lho, gak iso. Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe rasa digedruke rapik wis delok ora. Ya monggo ya. Yeah.
saya suwe. Saya suwe, sampe sejer nyekel tangan deh. Banjur ngomong. Banjur ngomong, res, aku tres. Hey, hey. Tane lunggu sejer saben dinane. Saben sejer tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Ngomong tenan, kudu gawe lara. Lara lara. Isa ya, ya kuwi sing marahi saya gedhe-gedhe. Apaan ne? Joget tamu iki lho. Marahi gedhe apane? Ya. Tamu ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Kurang ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Teke sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak kilani. Soale sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omah tak kilani sapa. Kayak sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dengkul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang aku. Ora rambuté tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kan. Iya, Anggri Harmoni dolan ketan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras, ya galak, rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ika ngono kae. Iya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi ka. Ya, sesuk tak gawe nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo mriki maju. Tosan. Mik niku jenenge miring, maju ben. Maju lurus terus. Lah nek bener ya jenenge gak wong. Niku awak terus lurus. Lurus jagane ngisore, Mun nek tiba dinengke wae. Ya to. Pak senengane lak garapi wong uta. Lurus terus Mas, terus. Nah. Terus mingkari sithik niki wis kecek. Aku aja. Oh, lajem. Ya lurus terus. Hop. Lah rumangsane iki kok nek aku geser ya apa? Geser. Nah, hop saiki lurus. Wah, iki lurus. Lajur iki digarap mentah iki kok. Iki ya kurang ajar iki. Iki menungso padake kewan. Tok sendal ngene. Bon. Hop, madhep mriki suarane. Ah, kene ngerti ngapusi berarti Duh. Iki. Aku mung ngapalne suwantene. Lho, mang tampani niki. Ah, ora asok aleman. Ora sida. Maju sithik malih, maju sithik. Hop. Ah, pun tekan sak niki. Tanganmu mang maju. Lah, niki pun mundur. Niki ngono. Nah, pun wah oke. Pun wong buta nek mantuk piye? Dalem. Wong wuto nek ngantuk piye? Wong wuto nek ngantuk jenengan persani. Cogi pun slenden ngeten. Nah. Niki pun duwe, iki jelas ngantuk. Neh, bali 600 kene. Ora iso wis kadung kok enes. Oh. Sampeyan niku wis nuwun sewu ora weruh ngapusi. Lho. Kula wau kan tangklet, nggih to. Kula mengke nek bener medun diparingi napa nek kula ke nyuwun mboten purun. Lah nggih, lah kula wis nuku nganggo niku oke lho. Lho. Nek bali-bali kene susah 20. Wis ora iso kok.
dalang nek mblubut. Mblubut kowe, kowe iki ra weruh mblubute ra jamak-jamak. Iya. Nek nek mblubute wong kutha wajar Pak akeh sing welas. Nggih, pun mboten apa-apa. Berarti wong kutha niku nek ngantuk nek ngeweh. Lho, mboten slende merem. Nggih. Ngenten. Ngenten. Nah. Nah. Mengke nek pun mboten kedhep. Nah. Mulane nek melek karo merem padha ae. Oh, alah. Kapusan. Nah. Lanjut nah, toh. Iki dosaku terbalaskan. Aku sok ngapusi wiyaga ya. Syukur. Ya, mangga. Teruske, Mas. Pun riku mawon ta sama maju-maju. Teko ndi, Mang? Nenek. Saat ini ngeten Mas Seno. Apa king kon bayar meneh? Boten, ya Allah. Apa? Kula nek kon ngongkon bayar boten nek diparingi kula boten nolak. Lah, napa? Niki ya sithik edang sampean ya seniman, wong ya sampean ya golek duit, nggih to. Kula tak ngejoli setunggal lagu melih nek dile sampean nyangkone aku kek kubuk. Lho, niku senes kula lho. Niku kula ikhlas mboten samang tambahi kula ikhlas. Lho. Pun tondo moto niku wis apik banget kok niku. Niku wis nandani mripat sampean dhewe pun. Lho. Lah leh ku nandai nganggo apa? Pun mboten sah ditandani. Iya, wis. Matur sembah nuwun, Mas. Kula tak maringi niku napa lara asmara. Niki aturane. Niki nganu, Mas. Niki tasih wonten Pak Bupati. Oh, ngoten. Mbah Kung niku mboten kitang sekelimah kali kelimah paring pangandikan. Oh, ngoten, Ji. Iya, ngono dados mengke ndak wektune ngandar-andar mboten ampun. Nggih, pun. Nggih, cekap ngoten kemawon, Ji. Cukup, matur nuwun. Pun kula sampean pun ngapusi kula barang pun. Lah sampean salah gawe ngapusi yoga kok. Nggih. Bal-balan saniki ngeten, Mas, bal-balan kaose biru. Napa? Ugal-ugalan aja ditiru. Nggih, betul niku. Santen toyaning klopo cekap semanten natur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, matur sembah nuwun Mas Uyono. Nah, saiki dituntun ya. Mike balekke. Iya. Wes, alon-alon. Okeh ya mak sing penyandang koyo. Wah, lah pirang-pirang yuja kono ya ana pirang-pirang no. Ya, suarane ya apik-apik ya. Kadang kala seneng nyusul awake dhewe pentas. Ya. Ana daerah kene iki ya ana daerah ngendi kuwi jenenge Nganjuk kono. Ya, kemlinthi meneh kuwi no. Ya. Wah, jenenge Anang. Iya. Saya ling glelingi ra jamak-jamak. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya. Iki gandeng menjane Mbah Kung ya kepareng rawuh, ngono ya Mak. Iya mau diantu-antu rawuh karo bidanane Bapak Haji Kondang Sutrisno lan kabeh para karyawan-karyawan sing padha rawuh lan para masyarakat sing padha rawuh. Ya. Ora ketang seklima kali klimah. Heeh. Panjenengane diaturi supaya paring pangandikan ya. Sehubungan dengan bidanane Bapak Haji Kondang Sutrisno nggone bakal mbangun pabrik ana ing papan kene nok. Ya. Monggo Mbah Kung katuran tindak wonten ing panggung. Mangga Mbah Kung, mangga disrepeke Mataramno. Turuk turuk turuk. Kalian Mbak Kundang mboten napa-napa, Pak. Tok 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 Sugeng dalu Pak Bupati. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tepuk tangan. Niku kasih ngawi dan bar salam disambut salam tepuk tangan. Oh, nggih, Pak. Karena ngawi niku ramah, ngoten, Pak.
Alhamdulillah niki penontone piye? Ngadeg. Ya ngeten iki bupati dikongkoni rakyate manut ngeten iki ya. Kok yo perintah karo Pak Bupati lho. Mbak Kondang rasane ngadeg. Ora usah kula tok sing ngadeg. Monggo monggo. Alhamdulillah niki guyub rukun. Mbak Seno matur nuwun mungkin tanggal kali welas nggih. Oh nggih, Mbak. Nggih ngijoli. Ngijoli jane ngijoli ganeyan Gusti Allah niku nggih. Nggih, leres. Alhamdulillah. Mbak Kondang matur nuwun panjenengan. Pertama kita ada investasi investor baru. Mbak Kondang akan membangun pabrik. Napa Mbak Kondang? Nggih, mangke sing urusane kalian pawon, Pak, mangke. Urusane karo pawon. Nggih. Nggih, sing ubup-ubup lah niku nggih. Nggih. Tabung LPG. Ngeten nggih? Nggih, diantarane niku, Bapak. Diantaranya itu. Nah, ini terima kasih. Ada kepercayaan dari orang sing gede ukeh nulah kira-kira ya. Itu untuk membangun pabrik. Mudah-mudahan sini sing generasi muda sing urung duwe gawean niki mengke ditampung tenggene pabrik niki. Insyaallah Bapak. Tepuk tangan. Nah. Alhamdulillah ini. Jadi ini menjadi luar biasa. Dulu kita tidak membayangkan ada napa jenenge tol. Nah, tol ini ternyata menjadi daya tarik tersendiri tentang investasi pembangunan pembangunan pabrik di Kabupaten Ngawi. Dan insya Allah kita akan membangun wilayah industri, Mbak Kondang. Niki Tengkilen. Nggih. Di wilayah Wali Kukun, Karanganyar itu dekat-dekat situ Gendingan, wilayah itu ini yang kita siapkan. Dan mudah-mudahan penyiapan kita juga menyelesaikan permasalahan tenaga kerja di Kabupaten Ngawi. Jadi nek nyambut gawe rasa aduh-aduh lah. Kira-kira ngoten. Ini menjadi apa namanya tujuan kita memberikan kesejahteraan. Maka ini nanti tahun 2020 ini enten pilkada ngian. Nah, mudah-mudahan pilkada ini damai-damai. Wakil bupati yo mesine kudune mundak dadi bupati. Ngoten nggih. Usul Pak Bupati. Nggih, pripun? Nek mangke nek pilkada niku nggih, nek anggone damai. Nggih. Nggih ngangge cara nanggap wayang niku pun mesti damai niku. Oh, damai nggih. Cocok napa mboten? Alhamdulillah. Cocok, Pak. Mesti cocok. Dan niku wau Mbak Kondang pun anu menawarkan diri. Kula niku ditawani. Mungkin nek napa wayangan teng mriki monggo alat-alat kula sak sound system diagem gratis ngono. Wah. Nggih, siap. Ini luar Yap. Biasa. Ini luar biasa ini. Pun dicalangi lho Mas Eno tanggal 18 Juli. Oh. Teng alun-alun. Mangke kula betakne latihan iki lan. Ya, pun toh cocok toh. Nggih, alhamdulillah. Niki saking cintane kalih seni. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ngaten mawon Mas Eno monggo dipun terasaken. Intinya saya terima kasih. Matur nuwun kalian Mbak Kondang ingkang sampun maringi hiburan tuntunan kagem masyarakat. Niki nek mboten udan ngoten kira-kira pun kebak biak niki. Ini alhamdulillah walaupun udan reda masyarakat Kabupaten Ngawi cintane kali wayang kalian Pak Seno Nugroho luar biasa. Nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Bupati, Pak Kondang. Yo. Turuk, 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 turuk. Matur sembah nuwun ya karo penyane Bapak Mbah Kong Bapak Bupati Ngawi no. Ya matur sembah nuwun karo Pak Kondang. Heeh, wis entuk dalan entuk
Ridho saka Pak Bupati, Pak Kundang ngene yoso pabrik ana ing Ngawi kene. Ya. Ayo teruske ngundak wektune ngoyak. Ya. Pamundutan-pamundutan sing urungno. Ya. Iki ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Ya. Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Ya. Diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Ya. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Men supaya nyekar nyidam sari. Heeh, iki ya akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawono. Ya. Mas Yogi. Ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh, ya. Adikku Aji. Iya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rada perih e. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Nih aku kalau ngurang muni, niki tenggorokan lo rada perih ngono malah gak cetok aku ming muni perih tok. Iya lah nopo to liane sik perih ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo ya. Duh wong bego saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara pirang ewu, DG 3. Oh iya. 3e direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben ora. Ya. Asmara asmara tak leliting saka cilik nganti gedhe saiki iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya bareng saya kar tak dusi kok angeli raja mak jamak. Boten gampang kok. Yo sesok. Enjang senengan genti pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun to? So tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngono. Rasah. Engko ndak tuman aku. Ana apa tak waku dewe doh dewa jawatan
besok kapan katakan cecer cecer lan umpamakno umpamakno yen nah kodo tanpa tanpa sasat tera den pepatri nyidam nyidam sari neno-neno umpama sliramu sekar melayu kumbang dam sari karyane Mas Mantos Wargi no. Iya, monggo. Apa mas liramu sekar
Agnes. Wis kepareng aturake nyidam sari nok. Ya, waktune saya ngoyak, saya ngoyak. Ngaturke siji nek ya. Ya. Ngger teruske lak critane ngger. Ya. Iki minggu intermeso sedilo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo mak tak dereke ya ngger. Tan samar pamoring sukma. Sinuk maya winayu ing asepe sumi meneleng ing kalbu. Pritenan nang tasih